Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi kama yajibu alaina min hamdihi wa ta'zimi wa nashkuruhu subhanahu ala ihsanihi wa in'amihi wa takrimi wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina wa min nazagati syaitani wa tauhimi. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashadu anna sayyidana muhammadan khairu nabiyyin arsalah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alladhi la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahudah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Janabal mufakhamin, poro habaib dan poro kiai, linangkung wonten pangarsanipun al-mukarrom Romo Kiai Haji Zainal Abidin, pangarsanipun Bapak Kiai Fauzi, Bapak Kiai Haji Abdul Wahid, pangarsanipun Mas Kiai Firdos, Mas Kiai Mahbub, wonten pangarsanipun sedaya habaib ingkang rawuh linangkung wonten pangarsanipun Al Habib Najib Mahmud, panjenenganipun Habib Abdul Latif Al Aidrus, panjenenganipun Al Habib Ali Abdullah Babut, Habib Muhammad Salim Al Atos, soho sedaya sesepuh binisepuh kasepuhan ingkang kita tadimi lan kita antu berkahipun, pangarsanipun ingkang kita tresnani lan kita banggaaken panjenenganipun Agus Wahid Syarifuddin Ahmad, pangarsanipun Majelis Shalawat Raudhatul Mustofa soho sedaya penerbang-penerbangipun ingkang kita banggaaken, pangarsanipun Sohibul Hajah soho Sohibul Bait Nuwun Injih Bapak Kiai Fathurrahman, sedaya panitia penyelenggara wonten rangka khatmil Quran soho Maulid Nabi junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita mulyakaken, sedaya para sahabat Ansor Banser NU Muslimat Fatayat ingkang kita banggaaken, sumrambah sedaya para rawuh para bilenggah Kakung Sumawana Putri ingkang kita mulyakaken lan mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Lumantar kalimat tahmid alhamdulillahi rabbil alamin, sesarengan kita ngunjukaken lan nglahiraken raos syukur kita dumateng sandalem Allah Subhanahu wa taala ingkang dugi saat dalu punika tasih kersa maringaken mapinten-pinten kenikmatan kanugrahan hingga wekdal punika kawula waget sowan panjenengan sama-sama waget rawuh sak perlu ndherekaken wontenipun pakempalan utawi majelis ingkang kita yakini menika termasuk majelis ingkang mubarokah ingkang penuh berkah, amin Allahumma amin. Selawat lan salamipun Allah mugi tansah kandur kunjuk dumateng arsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu kanthi pengantu-antu kita sedaya putra wayah lan keluarga dados nobianton-pianton ingkang waget nyunto nepo teladani tindak lampahipun, ugi pun takdiraken dados perengan umat ingkang haki binaringan syafaat soho pitulunganipun wiwit kita gesang punika linangkung binjang wonten yaumil qiyamah, amin Allahumma amin. Poro rawuh poro bilenggah, dalu punika kita makempal wonten sunggalipun pakempalan ingkang kita yakini menika termasuk perkawis ingkang sae. Leres? Sae napa awon? Sae. Awon napa sae? Sae. Malah kaya apa ngoten nggih? Sedaya ingkang rawuh kula yakin gadahi keyakinan bilih menika pakempalan ingkang sae. Isinipun ugi kesaenan-kesaenan. Wonten khatmil Qur'anipun
wonten wawasan ayat suci Al-Quranipun, wonten wawasan maulidipun sedaya arupi kesainan-kesainan. Kang mongko junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate ngendika pengendikanipun dipun serat wonten sunggalipun risalah yang berjudul Risalah Kusyairiyah. Kanjeng Rasul ngendika ida aradallahu bi abdin khairan istamalahu. Cara jawinipun nalikane Allah Subhanahu wa taala ngersakake kesainan tumrap kawulane, ketika Allah menghendaki kebaikan terhadap seorang hamba, istamalahu, mongko Allah bakal nglakokake kawulane kasebat. Sinareng Kanjeng Rasul ngendika kados mekaten, wonten salah setunggalipun sahabat ingkang matur tanglet, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah, menawi Allah sampun ngersakaken kesainan tumrap kawulanipun, lajeng kados pundi angin Allah nglampahaken kawulanipun kasebat. Kanjeng Rasul lajeng ngendika, yuwaffiquhu li amalin sholihin qoblal maut. Yen Allah wis ngersakake kesainan tumrap kawulane, carane Allah nglakokake ya kuwi kanthi maringaken taufik. Cara kula njenengan sami maringaken pitulungan, kegiatan kegambilan nglampahi perkawis-perkawis ingkang sae, amal-amal soleh saderengipun katimbalan wonten ngajeng dalam Allah Subhanahu wa taala. Milos doyo kesainan ingkang sampun kita lampahi, kesainan ingkang nembe lan badhe kita lampahi punika dados tondo tetenger bilih kula njenengan sami pun kersakaken dados piantun-piantun ingkang sae-sae alhamdulillah. Napa malih dalu punika ingkang rawuh kathah sanget ngoten nggih. Sampun somo merindukan selawatan ngoten nggih. Sampun somo merindukan kempal-kempal sareng-sareng nyadung syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kedah bersyukur bilih dugi saat punika kita sedaya tasih dipun paringi keyakinan ingkang sae, keyakinan ingkang leres bilih maulidan utawi nderek-nderek mengeti nderek bingah memperingati wiyosanipun Kanjeng Rasul punika termasuk perkawis ingkang sae. Awit punapa nuwun sewu sakmenika sinaosa tasih kathah ingkang asring maulidan, asring mengeti wiyosanipun Kanjeng Rasul, namung tansaya kathah ugi ingkang gadai keyakinan dan pemahaman ingkang benten kalian piwucal para guru lan kiai kula njenengan sami. Kathah ingkang menyalah-nyalahkan bahkan wonten selebaran ingkang dipun kabar sebarluaskan bahwa peringatan maulid itu tidak ada di dalam tuntunan ajaran agama Islam. Naudzubillahi min. Wonten sunggalipun kitab ingkang judulipun An-Nikmatul Kubra Alal Alam bi Maulidi Sayyidi Waladi Adam karanganipun Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Menggah judulnya kemawon, menurut judulnya saja An-Nikmatul Kubra Alal Alam bi Maulidi Sayyidi Waladi Adam. Nikmat sing gede banget ing ngatasé wong ngalam kabeh ing dalem wiyosane utawa kelahirane bendarane utawa gustine anak turune Nabi Adam. Terus menggah judule kemawon, wiyosanipun Kanjeng Rasul punika merupakan nikmat ingkang ageng sanget ingkang pun paringaken dening Allah dumateng kula panjenengan sami termasuk sedaya tiyang wonten alam donya punika. Mila menawi kula panjenengan sami nderek bingah, nderek mengeti wiyosanipun Kanjeng Rasul punika wujud syukur kula panjenengan sami dateng nikmat ingkang ageng sanget. Wonten kitab kasebat dipun serat pengendikanipun para sahabat, para ulama, para wali-wali kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pertama kali dipun sebat ngendikanipun sahabat Abu Bakar radhiyallahu an. Sahabat ingkang paling raket kalian Kanjeng Rasul, sahabat ingkang pertama kali ngestoaken dateng Kanjeng Rasul, sahabat ingkang nate pun ngendikaaken dening Kanjeng Rasul saumpama imane wong sak ngalam donya termasuk iman kula njenengan sami dikumpulake terus ditimbang kuwi bobote ora bakal bisa nandingi apa meneh ngluwihi bobote imane sahabat Abu Bakar sing mung siji tok. Sahabat Abu Bakar ngendika, man angfaqa dirhaman ala qiraati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah. Sapa wonge sing gelem infak sak dirham bae sak perlu kanggo mengeti wiyosane Kanjeng Rasul, mongko wong kuwi mau bakal dadi kanca raket ingsun ing dalem swarga. Alhamdulillah. Kula njenengan sami
waket kempal kalian poro habaib, waket kempal kalian poro kiai, kempal kalian bobo Kiai Haji Zainal Abidin, kempal kalian Gus Wahid. Remen apa mboten? Nek seneng dang Bali ngoten nggih. Niki nembe kempal teng donya kemawon. Lah kok dijanjeni dening sahabat Abu Bakar bakal dadi kanca rakete sahabat ingkang paling caket kalian Kanjeng Rasul, mboten namung teng donya namung wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang kersa infak setunggal dirham kemawon kangge Maulidan. Khalifah kaping kalih Sayyidina Umar radhiyallahu an ugi ngendikaaken babagan pengetan Maulid. Pengendikanipun singkat padat, man adzoma Maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam. Sapa wonge sing gelem ngegongake utawa merayakan wiyosane Kanjeng Rasul, faqad ahyal Islam. Monggo teman-teman wong kuwi mau berarti wis ngurip-urip agama Islam. Khalifah kaping 3 Sayyidina Utsman radhiyallahu an ngendikaken man angwaqa dirhaman ala qiraati Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faka'an nama syahida ghuswata Badrin wa Hunain. Sapa wonge sing gelem infak sak dirham bae sak perlu kanggo mengeti wiyosane Kanjeng Rasul, monggo teman-teman wong kuwi mau diganjar kaya dene wong sing syahid melu perang Badar lan perang Hunain. Dua perang besar dalam sejarah agama Islam. Nuwun sewu njenengan nate perang napa dereng? Menawi perang-perangan nate nggih. Niki dijanjeni bakal diganjar kaya piantun ingkang syahid nderek perang Badar lan perang Hunain. Ngendikanipun Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Putra mantunipun Kanjeng Rasul Sayyidina Ali radhiyallahu an wa karramallahu wajhah ingkang terkenal alim sangat. Saking alimipun, saking pinteripun, ngantos dipun sebataken saumpama Kanjeng Rasul kuwi diibaratake dadi kutone ngilmu utawa gedunge ngilmu, mongko sahabat Ali kuwi minangka dadi lawangi utawa dadi gerbange ngilmu saking alimipun. Sayyidina Ali ugi ngendika, man adzoma Maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan li qiraatihi la yakhruju minat dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Piantun ingkang banget alime putra mantune Kanjeng Rasul ngendikaaken, sapa wonge sing gelem merayakan wiyosane Kanjeng Rasul wa kana sababan li qiraatihi lan nyebabi wong-wong padha Maulidan. Pun wawasakan maulid, wonten maulid Simtudurur, wonten maulid Al-Barzanji, wonten Ad-Dibai, Saraful Anam, lan lintu-lintunipun. Mongko wong kuwi mau dijamin ora bakal metu sangka donya ateges mboten badhe seda kejawi mesti dalam keadaan beriman. Alhamdulillah. Isih ditambahi ganjaran, wa yadkhulul jannata bi ghairi hisab. Tiyang kala wau ugi waget mlebet swarganipun Allah kelawan tanpa dipun titi pirsa amalipun. Alhamdulillah. Pengin napa mboten? Pengin tok napa pengin banget? Terus sahabat sekawan, khalifah sekawan kemawon sampun ngendikaaken kados mekaten babakan pengetan Maulid. Dereng ngendikanipun ulama-ulama lintu nek goleki dalile kathah sanget. Mila kula jenengan mantep mawon, yakin mawon, bilih napa ingkang kita lampahi punika Maulidan mengeti wisanipun Kanjeng Rasul termasuk perkawis ingkang sae, malah keporo kathah sanget ganjaranipun. Imam Asy-Syafi'i ingkang madhabipun kula jenengan nggih ben dinten nggih salat, nggih siam, nggih umroh, nggih kaji. Niku ngendikaaken man jamaa li Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan wa amila ihsanan ba'asahullahu yaumal qiyamati ma'asiddiqina wasyuhada'i wassolihin. Tiyang ingkang kersa ngempalaken sederek-sederekipun, tangga-tangganipun sak perlu kangge Maulidan, wa hayya'a ta'aman mboten mung ngundang tok nang nggih disuguh, wa akhla makanan nggih diparingi panggenan, wa amila ihsanan ugi damel perkawis perkawis ingkang sae. Tiyang kala wau benjang wonten dinten kiamat bakal dipuntangi akan digiring sareng-sareng siddiqina wasyuhada'i wassolihin. Alhamdulillah.
wa yakunu fi jannatin na'im. Ugi tiyang kala wau bakal manggen wonten swarga na'im. As-Syaikh Imam Jalaluddin As-Suyuti ingkang terkenal ngalim sangat, karanganipun langkung saking 600 kitab, apal langkung saking 200.000 hadis. Imam Jalaluddin As-Suyuti sinaosa ngalim sangat, punika mboten kersa damel madhab kiyambak. Nate ngendika, falamma balagtu martabatal mufti ma aftaitu illa bima afta asy-Syafi'iyyu. Nalikane ingsun tekan pangkate wong sing iso aweh fatwa, ingsun ora tau aweh fatwa kejowo apa sing wis difatwake Imam Asy-Syafi'i. Niki Imam Jalaluddin As-Suyuti tambah ngalim malih ngendika, falamma balagtu martabal mustahidi majtahatu illa bimajtahada bihi Syafi'i. Nalikane ingsun tekan pangkat wong sing ijtihad mutlak, ingsun ora bakal ijtihad kejaba nganggo metodene Imam Syafi'i. Tambah ngalim, tambah ngalim, tambah tawaduk, tambah tunduk datang Imam Asy-Syafi'i. Imam Jalaluddin As-Suyuti ngendika, ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikah dalikal bait awil masjid awil mahallah wa sallatil malaikah ala ahli dalikal makan wa ammahumullahu ta'ala birrahmati wa ridwan. Ngendikanipun Imam Jalaluddin As-Suyuti, ora ana omah utawa masjid utawa papan panggonan liyane kang ginawe maos maulid maulidan, kejaba papan panggonan kang rupa griya utawi masjid utawi papan panggonan lintunipun kala wau bakal dirawuhi lan dikupeng para malaikat. Malaikat ingkang sami rawuh mboten namung rawuh kemawon, namung ugi nyuwunaken ngapunten dhateng sedaya ahli maulidan kala wau. Alhamdulillah. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati wa ridwan. Kejawi punika Allah Subhanahu wa taala ngesoi tiang-tiang kalau mawi rahmat ulas asih lan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala, termasuk sing rupa udan barang ngoten nggih. Mugi-mugi punika jawah rahmat, amin Allahumma. Monggo sareng-sareng donga, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma suqya rahmatin wala suqya adabin. Allahumma suqya rahmatin wala suqya adabin. Allahumma suqya rahmatin wala suqya adabin. Amin ya rabbal alamin. Dados midherek para sahabat, para ulama, maulid punika jelas-jelas mboten namung pareng, malah sae sanget, ugi kathah ganjaran lan fadilahipun. Ugi menawi kita penggalih piyantun ingkang kita pengeti wiyosanipun punika mboten lintu junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyantun ingkang kinasih, piyantun ingkang paling pun remeni dening Allah Subhanahu wa taala. Ugi piyantun ingkang pun dadosaken conto tumrap kula njenengan sami. Menawi kula njenengan sami emo dateng pejah, dateng akhirat, boten waget ngandalaken amalipun piyambak-piyambak. Ranten punapa kula njenengan sami boten waget mastani ngamal seprono seprene tekan suk, sepiro sing bener-bener ditampa dening pangeran. Salate pirang rekangat, posone pirang dino, piro sing bener-bener lakoni kanthi ikhlas lan bener-bener ditampa dening pangeran, kula njenengan sami boten waget mastani. Lah sing kados pundi saged dipun namung ngantu-antu welas asihipun Allah lumantar syafaat saha pitulunganipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatipun pitulunganipun Kanjeng Rasul mboten namung kita antu-antu, malah sampun nate dipun buktekaken lan dipun raosaken dening manusia pertama sinten Nabi Adam alaihis salam. Terus pun ngendika akan bilih Nabi Adam punika nyuwun ngapunten dhateng Allah mawi nyebat asmanipun Kanjeng Rasul. Lajeng kalian Allah dipun dangu
Ya Adam, kok iso-iso selirani jaluk ngapura marang ingsun, gowo-gowo nyebut-nyebut asmani Muhammad padahal Muhammad durung tak lahiraken. Lajeng Nabi Adam matur, dados sak badanipun Nabi Adam pun titahaken. Nabi Adam ngangkat mustakanipun, lajeng ningali soko-soko dipun ars punika wonten seratanipun La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lajeng Nabi Adam gadai keyakinan bilih Allah subhanahu wa ta'ala mboten badhe nyandaraken lan nyandengaken asmonipun dateng asma setunggal makhlukipun kejawi piantun punika tentu sanget dipun remeni lan dipun tresnani dening Allah subhanahu wa ta'ala. Dados seratan Muhammadur Rasulullah, asmanipun Allah sesandingan kalian asmanipun Kanjeng Rasul punika nuwuhaken keyakinan wonten manahipun Nabi Adam bilih Nabi Muhammad punika tentu sanget dipun remeni dening Allah. Mila lajeng Allah ngetika dhateng Nabi Adam, yo bener seliramu yen jaluk ngapura marang ingsun gawa asmane Muhammad, seliramu bakal tak ngapura. Malah-malah Allah ngetika, lan yen ora krana Muhammad, seliramu ora bakal tak titahake. Nabi Adam, manusia pertama seorang nabi pun tidak pernah akan diciptakan menawi mboten kranten Kanjeng Rasul. Tak pikir-pikir napa melih kula sing menungso turah-turahan niki wonten nggih. Mbok bilih jenengan nggih sami wonten nggih. Terus Nabi Adam tidak pernah akan diciptakan menawi mboten kranten Kanjeng Rasul. Malah dari riwayat lintunipun Allah ngendika mboten bakal nitahaken alam seisinya kejawi menawi mboten kranten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados pitulunganipun Kanjeng Rasul nate pun raosaken manusia pertama. Kejawi punika ugi waget pun raosaken dening piantun ingkang sampun sami sedo. Dipun ceritakan waktu sekalipun riwayat kula imut-imut rumiyin ngoten nggih. Kula nek ngelak niku sok rodok lalen ngoten nggih. Nuwun sewu. Monggo pi. Kula didhawuhi jenengan nderekaken ngaos ngeten niki angel-angel ngapalke kan nggih. Kadang wis angel-angel tak apalke malah ditinggal sare ngoten nggih. Alhamdulillah. Boten napa-napa, sare ngantuk-ngantuk sing penting rawuh ngene daripada melek ning ra rawuh ngene nggih. Sing penting mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringan berkahipun majelis punika amin Allahumma. Terus pun dirasaken ro'atim ro'atun waladaha ba'da mautih yu'adzab. Wonten sunggalipun ibu-ibu ingkang nyupeno. Nyupeno niku napa? Ngimpi nggih. Ngimpekaken putranipun ingkang sampun sedo. Ro'atim ro'atun waladaha ba'da mautih yu'adzab. Nembe dipun siksa wonten kuburipun. Kinten-kinten menawi kula njenengan sami ngimpekaken mbuh keluargane, sedulure utawa putrane sing wis sedo nembe disiksa kira-kira susah napa bungah? Sing muni bungah ndang diperiksake wonten nggih, soalnya ra padha koncone. Semanten ugi ibu-ibu kula wau, fahazinat lidzalika wabakat, piyambakipun sisa sangat ngantos muwun. Salajeng tumaru ajuba dalalika wa huwa fin nuri war rahmah lintu wekdal ibu-ibu kula wau ngimpiaken putranipun malih namung kawontenanipun sampun benten. Wonten mimpi ingkang pertama putranipun nembe disiksa diimpiaken malih putranipun sampun ketinggal padang kuburipun lan sekeca. Fasa'alat ju'an dalik mulai ibu-ibu kula wau lajeng dangu datang putranipun. Ngir kok iso-isane seliramu wingi tak impekake gek disiksa saiki tak impekake maneh wis ketok padang kubur lan kepenak oleh welas asih Allah. Faqul lajeng kang putra matur dhateng ibu-ipun marra rajulun bil maqbarah wa shalla 'alan nabi wa ahda sawabah lil amwat fa hasala nasibatil maghfirah. Dados mengkaten Bu, kala wingi jenengan ngimpekaken kula kula nembe disiksa sakniki diimpekaken malih kula sampun padang kuburan sekeca kranten wonten setunggalipun piantun ingkang lewat pemakaman lewat makbarah punika wa shalla 'alan nabi lajeng piyambakipun maos selawat dhateng Kanjeng Nabi wa ahda sawabah lil ambat lajeng ganjaranipun maos selawat kula dipun hadiahaken dipun kintunaken dhateng piantun-piantun ingkang sami sedo para ahli kubur wusananipun fahasola nasibatil maghfirah. Kula pikantuk bagian nggih niku di ngapunten dosa-dosa kula dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah jebul-jebul mau selawat ingkang ganjaranipun dikintunaken dihadiahaken
dateng piantun ingkang sampun sedo punika waget dados lantaran ahli kubur kula njenengan sami pikantuk pangapura di ngapura dosa-dosane. Percatus napa mboten? Mbok menawi wonten sing mboten patek percaya utawa malah babar blas ora percaya, monggo kula aturi sedo rumiyin mangke Gus Wahid kersane selawatan teng nginggil makame kira-kira tekan pora ngoten nggih. Lah pripun menawi mboten percatus nggih. Dados pitulunganipun Kanjeng Rasul nate pun rasaken dening manusia pertama ugi dipun rasaken dening ahli kubur kula njenengan sami. Piyantun ingkang kita pengeti wiyosanipun punika kejawi kita antu-antu pitulunganipun ugi kalian Allah dipun dadosaken minangka tepot lodo conto ingkang sae tumrap kula panjenengan sami. Allah Subhanahu wa taala boten namung dadosaken Kanjeng Rasul punika conto utawi tlodo ingkang sae itu basa Arabe napa uswatun hasanah. Allah piyambak kejawi dadosaken Kanjeng Rasul punika conto, Allah piyambak ngalem memuji dateng akhlak etika budi pekertinipun Kanjeng Rasul. Anggenipun Allah ngalem diabadikan dalam Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa innaka la'ala khuluqin adzim. Allah ngetiko dateng Kanjeng Rasul, pilih Kanjeng Rasul punika netepi ing ngatasi budi pekerti kang agung. Saking saenipun ahlakipun Kanjeng Rasul ngantos dialem dening pengiran. Nate setunggal wekdal saat bin Hisam bin Amir sowan dateng Dewi Aisyah radhiyallahu anha dalam rangka penasaran badhe nangletaken ahlakipun Kanjeng Rasul punika kados nopo. Sowan dateng Dewi Aisyah lajeng matur, ya ummul mukminin akhbirini bi khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duh ibu tiang-tiang ingkang sombong gadai iman, kulo aturi jenengan ngabaraken nyeriosaken dateng kulo kados nopo to ahlakipun Kanjeng Rasul punika. Dewi Aisyah dicuni pirsa ngaten mboten langsung jawab, malah balik nangleti saat bin Hisam, ama taqra'ul Quran, saat bin Hisam jenengan maos Quran napa mboten? Lajeng saat bin Hisam matur, bala nggih kulo maos Quran. Saat bin Hisam ditakoni maca Quran napa mboten, nggih langsung bala nggih kula maos Quran. Kinten-kinten menawi jenengan ditangleti maos Quran napa mboten, jawi napa nggih napa mboten? Mugi-mugi sama kagungan Quran ngoten nggih. Kagungan Quran nggih. Anyar napa lawas? Sing muni lawas wong 13 nggih. Sing muni anyar wong 3. Liyane dong guyang guyu iki kene pertanyaan jebakan. Takon Quran, duwe Quran pora, Qurane anyar polawas, nek dijawab muni anyar konangan atau dibuka ngoten nggih. Nek dijawab muni lawas amoh Quran kok nganti amoh ngoten nggih. Sing penting mugi-mugi sama-sama kagungan lan sama-sama asring diwas, amin Allahumma. Lajeng Dewi Aisyah ngendika, kana khuluqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Akhlakipun Kanjeng Rasul punika sami persis kalian Quran ingkang panjenengan waos. Ranten ingkang tanglet saat bin Hisam bin Amir piyanton ingkang cerdas ditakon kaya ngopo ahlaki Kanjeng Rasul, dijawab persis kali Quran langsung faham. Namung menawi kok kula sing tanglet kaya ngopo ahlaki Kanjeng Rasul terus dijawab podo persis kali Quran, mbok menawi kula langsung bingung ngoten nggih. Mbok bilih jenengan nggih sami langsung kundur madosi Qurane ora ketemu-ketemu lali nggone ngoten nggih. Sinarang sampun kepanggih dipun cepeng diwolak-walik Quran kantile sakmene 30 juz diwolak-walik endi to ahlake Kanjeng Rasul wonten nggih, malah bingung. Mila sepatu sebutan bingung, As-Syaikh Hasan Basri ngendikaaken dalam rangka menjelaskan garis besar akhlak ingkang sae. Syaikh Hasan Basri ugi kasrat pengendikanipun wonten kitab An-Nikmatul Kubra kala wau. Menawi mboten lepat ngendikanipun Syaikh Hasan Basri, wuditu lauganali mislu jabali Uhudin dhahaban fangkotuhu ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syaikh Hasan Basri ngendika, aku pengen banget duwe emas sing gedene sak gunung. Lamun to aku duwe emas sing gedene sak gunung bakal tak infake kabeh kanggo memperingati maulide Kanjeng Rasul. Niki sinten? Syaikh Hasan Basri. Kinten-kinten menawi jenengan kagungan emas sing gedene sak gunung aja dinapake. Didol wonten nggih.
Syekh Hasan Basri ngendika dalam rangka nerangaken akhlak ingkang sae, husnul khuluqi bastul wajhi wa badlun nada wa kaful ada. Syekh Hasan Basri ngendika bagus yang budi pekerti kados akhlakipun Kanjeng Rasul ingkang sae sangat, saking saene ngantos dialem dening pangeran punika sepisan bastul wajhi. Zaman kula teng pondok rumiyin diwarai guru kula maknani bastul wajhi niku ajir praupane. Napa? Ajir praupane. Sanes ajur praupane lho nggih. Ajir praupane karo ajur kuwi nek diucapke bedane sithik. Ngoten nggih. Ning jebul maknane beda banget. Sing siji ajir praupane, sing siji napa? Ajur praupane. Ajir praupane niku cara kula jenengan napa? Sumeh ngoten nggih. Sumeh ramah. Waliane sumeh napa? Besengut nggih, besengut, perengat-perengut ngoten nggih. Menawi jenengan bendinten sumeh napa perengat-perengut? Kok kaya ini ramai yakinkan ngoten nggih. Kanjeng Rasul punika menawi pun persani pasuryanipun memberikan keteduhan, membawa kedamaian, sumeh, ramah tamah. Mila Kanjeng Rasul ugi ngendikaken rahimallahu mru'an samhan idza ba'a wa samman idza staro wa samman idza qada wa samman idza tado. Ngendikanipun Kanjeng Rasul, Allah Subhanahu wa taala melasi gemateni perhatian marang wong-wong sing ramah. Ramah anggone dol tinuku, ramah ugi anggene utang piutang. Mila Kanjeng Rasul menika piantun ingkang ramah. Mila mugi kula njenengan sami dados piantun ingkang ramah-ramah. Amin Allahumma. Nyonto ramai Kanjeng Rasul. Terus pisan bastul waji ramah tamah kaping kalih wa badlun nada aweh peparing. Mananipun kagungan sifat loman utawi dermawan. Lajeng ingkang kaping 3 waqaful ada. Termasuk bagus yang budi pekerti, akhlak ingkang mulia, tingkah laku ingkang sae kados akhlakipun Kanjeng Rasul punika ingkang kaping 3 kaful ada. Ngeker sangka nglarani wong liya. Nglarani niku wonten nglarani napa? Awake, wonten nglarani atine ngoten nggih. Kanjeng Rasul mboten nate nglarani tiyang sanes. Mila kula nate maos setunggal wekdal Kanjeng Rasul nembe miyos panjenenganipun ngasto nyunggi kayu bakar. Kanjeng Rasul ingkang diangkat dening Allah dadi pemimpine wong sak ngalam donya wekdal semanten masaipun tasih ngagem kajeng memakai kayu bakar diusung dhewe digotong dhewe. Di tengah-tengah perjalanan kayu bakar Kanjeng Rasul mboten sengaja ngenai tiang ingkang lewat. Tiang kalau nggih namung lecet segedik sangat. Cara kula njenengan sami mboten sengaja niku salah napa mboten? Mboten sengaja salah napa mboten? Sak ngertos kula njenengan sami mboten sengaja niku mboten salah. Nek disalahke lah ora sengaja ngoten nggih. Kadang-kadang kula njenengan sami wis cetha-cetha sengaja ora gelem disalahke opo nek ora sengaja ngoten nggih. Namung kranten inggilipun derajatipun Kanjeng Rasul, sanalika Kanjeng Rasul dipun emotaken dening Allah lumantar malaikat Jibril ingkang sowan lajeng matur, "Ya Muhammad, innallaha lam yab'aska jabbaron anida." Duh Gusti Muhammad, panjenengan boten diutus dening Allah dados piantun, dados pemimpin ingkang congkak, pemimpin ingkang diktator, pemimpin ingkang mesisa. Kanjeng Rasul pemimpine wong sak ngalam donya mboten sengaja ngenai wong nggih mung lecet sithik tiyang kala wau. Kanjeng Rasul dipun emotaken terus sakniki dikritik dening malaikat Jibril. Kanjeng Rasul mboten duka, tidak marah, malah Kanjeng Rasul lajeng madosi tiyang kala wau. Lajeng Kanjeng Rasul kersa nyuwun ngapunten, "Pak, nuwun sewu, kala wau teng mergi jenengan kenging kayune kula lajeng jenengan lecet kados ngaten, padahal nggih mung lecet segedik sanget." Tiang ingkang disuwuni ngapunten kula wau lajeng matur, "Ya Rasulullah, estunipun menawi kula wau kayu bakar jenengan ngenai kula mboten namung nyebabi kula lecet sekedhik kados ngaten, namung ngantos nyebabi kula pejah kula tilar donya, estunipun kawula sampun ikhlas lan ridho." Tiang nggih mung lecet sithik wis cetha-cetha ikhlas ngoten nggih. Namung Kanjeng Rasul tasih kersa nyuwun ngapunten. Mboten duka nalikanipun dipun emotaken dening malaikat Jibril. Menika ingkang ketahipun dipun conto dening pemimpin-pemimpin kula panjenengan sami, ugi pun conto dening kula njenengan sami ingkang sama dados pemimpin-pemimpin dalam rumah tangganya masing-masing. Leres. Dados Kanjeng Rasul mboten nate nglarani atine tiyang, malah terkenal sebagai kekasih hati. Mila kula nate maos
Kanjeng Rasul punika nate miyos dipun dherekaken beberapa sahabat. Di tengah perjalanan wonten mbah-mbah sedherek ingkang sowan, lajeng piyambakipun ngasto peparing arupi buah jeruk mung setunggal tok. Jeruk kala wau kalian mbah-mbah sedherek kala wau dipun onceki, lajeng dipun aturaken dening Kanjeng Rasul, kalian Kanjeng Rasul dipun tampi, lajeng dipun dahar sekedhik-sekedhik ngantos telas. Sinareng mbah-mbah sedherek kala wau sampun kisah, para sahabat ingkang nderekaken penasaran lajeng tanglet, "Ya Rasulullah, biasanipun menawi wonten peparing utawi rejeki, lak mboten panjenengan telasaken piyambak, niki wau jenengan diaturi jeruk sunggal saking mbah-mbah kala wau, kok jenengan dahar piyambak ngantos telas?" Ingkang nderekaken penasaran. Lajeng Kanjeng Rasul ngendika, "Ngertia sliramu kabeh, jeruk siji sengko mbah-mbah mau kae pancen sengaja tak dahar dhewe, tak entekake dhewe, ora liya krana jeruk kuwi mau kecut banget." Ranten apa? Ranten kecut banget. Lajeng dipun telasaken piyambak. Kinten-kinten ibu-ibu ya diparingi jeruk sing kecut banget, dinapakaken, Bu? Niki pertanyaane khusus ibu-ibu, soalnya biasanya sing nemen ibu-ibu ngoten nggih. Buat diparingi, kadang nek tumbas kemawon ngenyangi sadis. Teng wanti, teng pasar, yu, iki sepiro jeruke sekilo. Niki ngonten sekilo gang selewu. Lah jeruk kecut ngene kok larang. Padahal dereng ngicipi pun sanjang kecut ngoten nggih. Ngoten malih, lah iki jeruke piro sekilo? Niki ngonten sekilo 7000. Lah jeruk cilik saupil upil ngene kok laring ngono. Nate ngenyang ngoten niku, Bu nggih. Niku untung bakule sanes kula. Menawi bakule kula tak sauri nggih mending kula Bu dodolan jeruk cilik sak upil-upil daripada jenengan gadai upil sak jeruk-jeruk. Tetus Kanjeng Rasul ngendika, "Pancen sengaja tak entekake dhewe, kro jeruk kuwi mau kecut banget. Aku kuatir yen sampean-sampean tak bagi, engko ana sing ora bisa ngumpetake rasa kecut sengko jeruk kuwi mau." Kanjeng Rasul kuatos, kok malah mbok-mbokan ana sing muni, "Mbah, jeruk kecut ngene kok diaturke Kanjeng Rasul." Kanjeng Rasul kuatos, "Nek wonten ingkang wonten niku, lajeng nglarani dhateng atine utawi manahipun mbah-mbah ingkang ngaturi kula." Semanten anggen Kanjeng Rasul jagi dhateng perasanipun utawi manahipun tiyang sanes. Mila mugi kita sedaya waget nyunto nepa teladani tindak lampahipun akhlakipun junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados mekaten ingkang kula njenengan sami ketularan, amin Allahumma. Tiyang ingkang merindukan Kanjeng Rasul puniku cara basa Arab napa Asyikul Mustofa ngoten nggih, Kanjeng Rasul kagungan gelar Al Mustofa. Asyikul Mustofa pianten-pianten ingkang merindukan Kanjeng Rasul ingkang jejuluk Al Mustofa. Mila terakhir dari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.